Nggih. Kucing aku ngeluh. Pusing lapo? Ngeluh lapo? Saya mau awal modal. Kali nak baca apa? Terus? Dari ada modal. Nah, tak kena apa? Lagi yo. Embo. Anta rana iku ne lah tu dungue. Tak perlu tak apa duitku. Lah sapa iku? Siapa? Lah ya sapa? Saya siapa? Jenenge? Saya siapa? Jenenge sapa? Saya siapa? Lah ya jenenge sapa ngono ta? Jenenge sing gawa duitmu sapa? Saya siapa jenenge? Lah ya jenenge sapa? Jenenge iku sapa ngono ta maksude? Goblok aku tapi. Ya mbok wis ditakoni awakmu kok. Saya jenenge iku apa? Wes saiki ngene ae.